Alam tarono to ora ningali sira ana wong sak temen Allah taala wis jiku giring sapa wa taala sahaban ing mega to mendung. Ya suku hutik sing giring sapa wa taala ku ing sahab birifken kelan alis. Sumayu alifu mongko nuli nyusun sapa wa taala benahu antarane sahab. Ya dumu ding sing ngumpulna sapa wa taala ba'da sebagian sahab ila ba'din wa sebagian. Faiz alu mongko gawe sapa wa taala alqita'a ing pira-pira napa kitah pira-pira napa gumpalan al mutafariqata kang pisah-pisah. Kitatan wahidatan digawe dadi gumpalan sing sitok. Maksudnya disatukan dari sekian arah. Sumaja aluhu mongkonuli gawe sapa wa ta'ala hu ing sahab digawe rukaman ingkang tumpuk-tumpukan bersap-sap. Ba'duhu te sebagiannya sahab iku fauqa ba'din ana ing sebagian sing liya. Di atas sebagian sing liya. Fatara mongkoni ngali siro alwat ko ing udan. Ailma taro tegese ing udan. Buat tinggal yak ruju ingkang metu apu alwat tak min khilali sangking sisai la selane sela-selane mator. Ekhorijihi tegese makhorijihi, wonten mime nggih. Tegese nggon metune mator. Wis pokoke ngoten iku jenenge udan. Dadi mos wae wae nggih, men halal tenan nggih pokoke. Angger ana udan ngombe sithik. Aja nganggo gelas. Gelas entuk kok sapa? Gelas entuk kok sapa? Bahane kok ndi? Ujung-ujunge pabrik gelas terbesar Cina sing gawe wong komunis. Nang tuku gelas berarti nyugeno. Komunis. Wis ra ono bare. Soalnya udan melayu metu ngombe melbu meneh. Ini berarti dawuh Imam Ghazali. Mulane riyen wali-wali riyen nak ngobati jare kon njaluk udan perawan. Maksudnya ora kudu perawan, mergo tawasule mbek barang sing suci. Lah sing diwarai goblok malah diadai. Ya malah masalah to. Malah jebuke napa? Diwadahi. Berarti malah masalah. Ya sing lara ku tokno-tokno udan. Sampai malah mati to kanyeben. Sanane wis ora usah ngono, wae mati yo ben mati wanane. Wae berangkat kok wis ben mati yo ben mati ae. Fayusibu mongko wa yunazilan nuruna sapa wa ta'ala minas sama sanging langit min jabalin ing gunung, maksudnya gunung es to gunung udan. Min temin zaidatun zaidah fiya kang ing dalam jibal min barotin te bangete panas. Maksudnya diarani gunung mergo es ku gumpalan, gumpalane kaya gunung fis sama. Badalun bi adatil jari, dadi batal kan baleni huruf jar. Min barotin kang ya iku udan gunung, gunung es. Ae ba'dihi tegese sebagiane barot. Fayusibu mongko ngenekno sapa wa ta'ala biklan barot man ing wong yasau kang ngrasakno sapa ing man. Jadi sebagian daerah ada udan salju, sebagian ora. Ini ya Allah kabeh yang ngatur. Ora kok udan salju yang milih. Ya mereka, wow, udan itu barang jamit. Salju itu barang jamit. Gak bisa mengatur dirinya sendiri. Nganti udan salju anane ning kene, rono ning kene, kabeh kersane Allah subhanahu wa ta'ala. Fayusibu bima yasa wa yasrifuhu. Amma yasa. Sebabnya karena iman enak. Kalau jadi orang mu'min enak. Sebabnya karena iman orang melok ngatur. Kenapa ini udan salju ini kene ora? Ya mereka yang ngatur ngono. Mereka misalnya berjawab, karena angin ini, kena ditakutin, kenapa angin itu begitu? Ya karena di belahan Afrika itu ada segitiga angin ini, lah kenapa segitiga ini gini? Sesuai kan ya kaku hati. Sesuai ya sembuh raro, pokoknya ngono. Lah daripada ngono kesuwen kau ilmuwan, mendingan kau orang Islam. Mas, pokoknya senggawe ngerasa ngono, damai orang Islam paling ke. Kok repot, kenapa? Repot. Kenapa kok mati lorong ini, ini ganas ini, ini. Oh, kenapa kok lorong, mereka terinfeksi ini, virus ini, mereka akan impor pakaian bekas ini, seruat. Nah, cara santri gampang, kenapa kok mati? Saja lintek. Damai. Pokoknya cara Islam itu simpel, jawabnya apa? Simpel, ya nanti repotnya tenang, ya nanti tenang-tenang, jadi kontra itu apa? Ente. Nanti kalau kita kok itu yang kenapa kok mati? Ya, mereka udah urip. Wakian analisis ruwet ini. Ruwet tetap goblok. Akhirnya kan tetap goblok. Fayusibu mongko mekena ana sapa taala bihi kelawan udan man ing wong yasau kang sano sapa ing man wae srifu lan ngono sapa wahu ing udan aman sanging sapa wae yasau kang sano sapa ing man wis kabeh kersane Allah ya kadu meme ya krubutik sing meme apa sana barkihi apa kilate kilate udan lo sinare kilate udan lum anuhu ana sing maca lama anuhu lum anuhu apa kilate napa iki yang mriki darane apa kilat ya kilate udan iku ya dadi iso ngilang napa kilat bil absori ing mripat maksude wong nak sering delok kilat teman-teman iku iso iso picek maksude iso rusak mripate nggih mergo napa sinare terlalu tajam anadzirati kang nilai ya kemarin
sana berkihi ayakhtafu hati kesing nopo nyembur nopo ikhtitofu njubok sing ora sing keras itu ikhtitof nyamber ya masya Allah cak angel man. Kulo nu biasa bahasa Arab sering sinau dadi nak maknani Jawa malah bingung. Dadi kulo biasa maca kitab ora tau tak terjemah ora tau tak maknani kan. Dadi akhirnya nak jawabno iku bingung. Nak kowe kan ngarapnone bingung. Dadi pinter artinya Anda sangat Indonesia gitu loh. Jadi ngarapnone bingung. Nak kulo kan walian ngindonesianane bingung. Lah kulo rapati nasionalis dadi kulo rada niku. Lebih nasionalis Anda karena kebingungan mengarabkan. Kalau saya kebingungan Indonesia kan. Yaktofu hata kesewa unopo nyamber opo sana berkiha ing absor. Yukolibu malak malik sopo opo opo alayla ing waktu bengi wanaharan yang waktu rino. Ayakti dikesena kakna sopo ta'ala bikulin klan saben-saben suici min huma sangin laylan nahar badalat akhari sale dadi gendine sing liya. Rino bengi orang melok ngatur awa ayo namung Allah ta'ala si sakit ngatur. Inna fi dalika saat temeliku tetap ing dalam mengkono-mengkono KBI takliba tegesi mulak malik KBI taklibi tegesi mulak malik KBI la ibrotan yaktine dadi ibroh ya dadi nopo teladan dalalatan atau dilalatan tegesi dadi teladan lilul absori kedi wong keng duweni absor sing duweni nopo pemikiran sing bener li asabil baso ili tegesi kang duweni piro-piro pemikiran bener ala kudratillahi ta'ala ing atasnya kekuasaan Allah ta'ala. Wawahu ta'awai kholako gawe sopa Allah ta'ala kula debatin yang saben-saben kewan sing gremet yang bumi. Eh khayawan yang dikasih khayawan kabeh digawe mimain sangking unsur banyu atau sangking banyu. Nutfatin dikasih sperma utamani. Famin humongko iku setengah sangking kewan kabeh man utayono kewan yamsi kang kumakobo kewan ala batnihi yang atasi watengi kewan. Kal hayat kaya dini ula wal hawam lan piro-piro kewan sing melata. Wamin hulan setengah sangking kewan man utai wong yamsi ala rijlen sing ana sing mlaku mbek sikil loro kalinsani kudu dene manusa wa tairi lan manuk. Wamin hulan setengah sangking kewan may yamsi ala arba sing mlaku ning sikil papat kalbahaimi kudu dene kewan napa rumangkang nggih kuna namane wan naami lan kewan-kewan sing nggih wau napa raja kaya. Ya khluku gawe sapa apa-apa mak ing perkara ya sauk kang ngersakno sapa wae mas kabeh ora melok milih. Paling tidak aku ingatkan loh, kenapa manusia sikile loro? Ya ini raiso milah, ngerti-ngerti dikai sikile loro. Kenapa sapi sikile papat? Ya ini raiso milah, ngerti-ngerti dipadiki sikile papat. Sepen kono, yakhluku wahuma yasa, mungkin gawe pangeran kok geger. Sepen kono. Tapi kira raiso darani, angker sapi mesti sikile papat. Nah kok kadang-kadang ada sapi aja, sikile enam. Mas mau barno aja, pokoknya pangeran itu barno. Sing itu nyokong, boloro iben. Mulane jare hikam dait tadbir fama qoma bi huiruk la tukim bihi nafsak. Ki ora sampe lo ngatur dunyo wis diatur sing duwe barno ora uwes sing penting nyekseni nek Allah iku kuwasa. Ki ora sang ngatur-ngatur. Mulane wonten kiai alim alama iku ora seneng bahasa KPK akan memberantas korupsi seakar-akare. Lho kezaliman kebatilan iku wis ditedir Allah ana nganti kiamat dadi akare reso diberantas. Mok sing bener muni ngene lho, memberantas korupsi sebisanya. Iku malah bener. Namun iso akar-akare iku ora iso. Setan iku jek urip, kezaliman ya berhabitat. Iku jenenge keangkuhan. Mulane kadang kualat perkara niku keangkuhan. Rausa, polisi rausa ngomong setertib-tertibnya ya ora iso mengatur ketertiban sebisanya. Wis ngono. Dadi ulama malah sederhana, mlane ulama iso mulang sak kadare santri loro ya ulang. Karena ulama itu tahu bahasa Tuhan, justru itu enggak berani bilang seakar-akar. Iku sing ngomong rapati ro agung. Gak iso kebatilan diberantas. Itu dalam bahasa Tuhan tuh keangkuhan. Manis, berantas korupsi sebisanya. Jaga ketertiban sebisanya. Ini sepanjang gitu itu bahasa Tuhan. Tapi bahasa Tuhan ini enggak populer. Padahal ini yang benar. La yukallifu wahu nafsan illa wusana. Seakar-akarnya ada bisa. Mencintai istri ya sebisanya. Kowe ora iso nyintai bojomu tenanan. Ayo, piye jajaram. Wong di hatimu ada yang lain. Munafik. Tak kok iku seneng. Lho kulo biasa tak kok bojo. Tak kok Gus kok nate seneng kulo tenanan. Ya seneng biasa ya. Biasa. Tapi ge seneng aku ya biasa. Aku ya ngomong fair, kowe seneng aku ya biasa. Semoga uripmu sebisanya. Sekadarnya. Ya Quran kan gitu, liun fik du saatim min saati. Wa man qudira ali rizquhu ya falyunfik mimma atahu. Wes kowe saisane.
Mana aku wong alimu gak siap gitu dengar omongan yang berantas korupsi seakar-akarnya akan menjaga ketertib presiden akan mensejahterakan rakyat sejahtera orang iso mulai dhisik ana wong pinter mulai dhisik ana Amerika ana Uni Soviet ora iso sedunia ngene-ngene ayo zaman Sayyidina Umar wong dolim ya pirang-pirang zaman Nabi Muhammad Sugeng ya ana wong zina ya ana lian wong sing ra ngaku zina ya ana sing zina nganti dirajam kados mais ya memang begitu. Kalau nu diwasiati mbek guru-guru kula, uang nak tambah khusyuk, tambah pintu. Perkara ini mau mikir. Tapi uang tambah alim, itu gak khusyuk. Tapi bener. Kadang kan orang-orang, uang alim, uang kiai, soleh, soleh loh. Terus ngeluh, aku nak mati, nyekel agama, sopo. Ya apik peduli abek agama, tapi ya sombong, ngawur. Perlu ditobat, nak orang ngomong-ngomong itu perlu ditobat. Nah ini saya ada guyon. Kalau dia min ahli ilmi harus ditobatkan. Mereka diurusi pangeran. Mana apa mati-mati aja biasa, mati-mati ah. Mana kalau jebakan apa mati ya mati aja. Dia bisa aku nak apa mati-mati aja. Jare Umar, agama ini pernah ditinggal man huwa khairu minni wa minhu. Ya gua Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Memang saya respect sama kiai yang memikirkan agama sebenarnya piye nak ditinggal aku tinggal bagus lah kalau itu dari melankolis atau ben sawangane peduli bagus. Tapi apapun perasaan hati ojo menghilangkan ilmu di mana faktanya agama ini pernah ditinggal man huwa khairu minna jami'an yaiku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mulane yang diroso ya diroso tapi ra usah napa? Ra usah berlebihan. Paham nggih? Lah mulane ape mati ya mati ae biasa ya ra usah melankolis suben piye ya ra piye-piye. Lari gue hebatnya agama, ditinggal uang paling apik di jalan, gue diurusi Allah Subhanahu wa ta'ala. Neng daerah zalim ya jalan, sampean delok neng nyusok, gue Islam nganti ono torekoh nopo, naksabandi ya, gue melampah. Tapi yo melaku agama, mereka agama ya pangeran, rawa kiai gue. Jadi agama itu pimpin uang keliru, tetap melaku, tak jamin. Mereka diurusi Allah Subhanahu wa ta'ala. Mulai kulo nu tawakal tenan, kulo ngaji gak alami ngaten iki. Sekolah yakin ngaji ku diurusi pangeran. Ora usah dimanajemen, wis manajemen kok wong nganggur ban urusane napa? Pangeran. Agama. Iku hebate Sidina Umar ketika beliau dikultuskan malah ngendikan agama ini pernah ditinggal man huwa khairu minni wa minhu yaiku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan tetap melaku iku nunjukno nek agama di bela atau dipandu oleh Allah Subhanahu wa taala. Dadi ujub tok di perasaan niku ujub tok. Tapi nek ana wong ngomong ngono kok dekne wong saleh ketoke ora ujub mergo korban gak tahu ngaji ngene iki wis ben. Artine wis ben. Tapi kita secara ilmu itu protes. Ya secara ilmu kula sering. Kula nggih sering krungu ngoten niku wonten nggih sepuh ngendikan ngoten nek wong ikhlas nggih mboten kula bantah. Tapi nek semulai ketok ujube kula bantah. Nek ketok ujube mboten napa-napa, Mbah. Jenengan badhe mati nggih mati mawon. Agak tak ujube. Nek ketok ujube tak bantah. Zaman akhir cek tunggu ni kiai rusak ingin ini lekuk sebenar arah tunggu ni kiai bi ya je. Tapi apa bah? Bujuk barang yang ngono. Soai misalnya rukun mati sana lebih baik nasibnya. Ada tiraw sas. Nah, dia aku nak mati sing kursi gue sopo. Yo noai. Yo coba orang kau sinis. Ya khluku gawe sapa wa ta'ala ya khluku gawe sapa wa ta'ala mak ing perkara ya sa'u kang ngersano sapa wa ta'ala ing mak inna wa sa'atuna wa ta'ala ala kuli sa'i ngatas sam-saman perkara kodirun iku dat sing kuasa lakot anzal ayat ing Subhanallah wa bihamdihi 'adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arshihi wa madada kalimatihi.